rawuh atuh terus majikipun tarik hujan handok sumangga ngaten malah ngaturaken sugeng rawuh kagem para sedherek kang sampun rawuh kula aturaken sugeng glendhong sugeng bersani saking grup Dono Kiliwat monggo tari bujang harang lecak ayo gar butuh nolo salah musik kok pitokso kuwi wes layong udah letak Boshoy Loto Alpairu Dono Kliwon Kru Dono Kliwon lại thật hò looms
Oh. Wah, yang ngono lho. Ayo, pengganong atraksi jatuh dari terop. Iya ngono lho. Hei. Kuwi gane sapa? Gane sapa kuwi? Heh. Demenanmu nang kene iki. Polahmu turut kono. Sing nang anu kae. Heeh. Lah, jare nek ilang lho. Nang omahnya apa to Yu? Tencang ae. Iki lho Mas iki Mas. Betomi. Ayo to Bu tepuk tangan iki mana? Nah yo ngono lho. Kok sih? Jane enek kene iki dulurku kabeh. Lah iso kok. Lah. Kuwi. Masa Masa cek cok cok cek
Cok. Balik medal Dik ya. Ayo. Jalan kene iki nganu. Panggone jan penak ning kene iki. So munggah medun, munggah medun. Munggah medun lempah. Iso. Heeh. Ya iki mau alhamdulillah Dik ya. Heeh. Dhewe sak rombongan Krudono Kliwon ditimbali rawuh ning desa Galuh. Galuh. Heeh. Acaranipun nggih sunatane Mas Pundi si sunatan? Arjuna nggih. Tiange pundi tiange? Ha rene sik. Rene le. Mriki Mas. Nah. Ora apa-apa. Wis mari to iki? Pun dereng-dereng. Wis mari wis mekrok adek iki mau. Wis mekrok. Nah ngono kuwi. Ya alhamdulillah Dek ya. Nggih. Iki mau ning acarane Mas Arjuna. Sunatan iki mau. Sunatan. Ya, tur barengi dhewe ya acara Bulan 1 Muharram. Heeh, 1 Muharram. Dek dongake Dek kanggo Mas Arjuna. Nang ndi kene? Kelas pinten? Kelas 7. Amin. Tanggap nereok insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di kolakota karobil ungsa. Mudah-mudahan ponaan kula putu Galuh mugi karom. Amin. Sasi suro mugi-mugi tebihno saking bodho rencana. Amin. Benjing idam-idaman buik kalah pae dados lare ingkang soleh lan solehah fi dunya wal akhirah. Amin. Ina sholati wa nusuki wa mayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Temene aku nyambut gawe kanggo donyane lan ibadah kanggo akhirate. Amin. Gondelno si kenceng marang Allah Subhanahu wa taala, sifate Allah Rahman lan Rahim, Allah Maha Pengasih. Manut jejake Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi mugi-mugi putu kula sing Galuh dados salate ingkang soleh lan solikah. Amin. Dingengerek yang sepuhipun kalih mugi-mugi benjing dipapakake wonten jaman kasuwargane Allah Subhanahu jannah widodari 72 ayu-ayu milya. Widodari 72 ayu-ayu milya. Kaya ngono kuwi. Loro 50. Ya ora ngono kuwi konsepe atik koso. Ya Dik ya alhamdulillah iki mau wis didongake kalih Pak D nggih dulurku dhewe saka Sumber Agung nggih. Nah, mugi-mugi apa ingkang dados kepinginane Dek Arjuna nggih mugi-mugi kasembadan lantaran dongane mbae mau. Allahumma amin. Wes ngono tok iki mau ya ora lali dongake kanggo masyarakat kene Dek iki mau. Kersane sehat walafiat, lancar rezekinipun. Ndang nanggap priok neh. Ya urung. Piye? Lho masamu nek urung panen ya urung nanggap priok wong kene iki kok. Pentene panen. Iso. Tandurane opo? Nah, wong kene iki mayoritas petani Dik kene iki. Petani. Heeh, didongake muga-muga panenane nggih oke. Seger. Heeh sing Tanine sukses nandur berambang gede-gede. sekilo 35.000. 35.000. Winine swidak 5.000. Lho tombokno kuwi kok. Kene ditandur ya wis lemu-lemu. Heeh. Berhasil iso ngundang awakmu kan. Ayo alhamdulillah ngono Mak Di ya. Allahumma amin ono to Bu kowe jan wis dinaik tontonan gratis ngamini wegah. Kita siang iki. Heeh, nggih Dik nggih. Semoga-moga dadi anak ingkang sakinah, kok sakinah. Solehah ya. Berbakti kepada kedua orang tua, nusa dan agama. Oke? Amin. Wes, oke, salaman karo bapak ibu kae. Nah, duit ku nyawer. Ya apa koso. Nah, wes dan nemen mending kaya cilik aku mbiyen ya ngono kuwi. Mosok ya. Heeh. Ya menenge ngono iki. Ya menenge ngono kuwi. Isih. Ayo iki mau dilanjut Dek. Oh ya iki rekan. Wayahmu iki. Oke. Aku tak ngaso sak wentara ya to. Geti kowe. Nah, Monggo Mas.